Ngawolo. Jare basa Indonesia. Iya. Iya. Nyamu, Pak. Bekah, iki lek ngeplak durung mari. Menane kok yo. Ya, baca. Bisa maca ora? Delok nek ngene iki. Minta lagu. Alah. Template duwe gak iso maca. Kandhani. Kowe iki lek katarak kuwi mergane iki mergo duit apa mergo kertas? Baleni. Minta lagu, pamer bojo. Kandhani. Apa ora urusan permintaan aku. Aduh, jatuh. Iya. Diambil biar romantis. Ya Allah. Jatuh lagi, Bang. Yuk. Wah, daun kentut. Oke, aku kau Daun kentut kuwi masa ya sing mesran. Dari Ibu Suwarni bakul tempe. Iya. Bu Suwarni yang mana Ibu? Sudah jadi tempenya, Bu. Aku malah seneng sing ngeruk dadi kayak bibar kae sambel no bawang cet sepole. Aku sing paling keseneng nek sik brungut-brungut. Maksudnya iki yo dadi yo. Yo ora dadi yo wis ngumpul. Juragane tempe. Matur Matur suwun. Pancen kalau tempe itu wis luar biasa. Tempe iki Disambelke bawang. Jos. Iki dipangan enake. Lah iya nek disambelke bawang kok ora dipangan. Matur nuwun ngatersani pun lintu kathah Mas Bagong. Mas Bagus terima kasih. Kemarin memang sudah WA. Iya. Ketemu di Mulut. Ya. Iki rezeki mugi-mugi sangsaya berkah. Amin. Sangsaya kathah lan biasane dungane penyanyi sing ketrima niku manjur. Amin. Nah iya kan. Aku arep sowan rono urung sida-sida Mas. Arep gantekke ngene Mbah Baut. Giginya diganti gigi. Wah, iki wis beda terus metik saiki. Lah kok nanti Ora sanggup gigi. pamer bojo bisa kok jenengan. Insyaallah. Coba. Rale itu piye rale? Rale. Rale itu lagu sebelum. Tiba sih. Dibaskin aja nih. Iya. Oke. Dindingannya nih. Gue kiri aja melu. Terus aku jenengan yang nganggo klambi kirek. Pancen kok klambine Dalmatian. Kirek lho ya unine. Rale coba unine pe Mas. Unine kepiye Mbak Baut arep nyanyi unine kepiye kono rale Mas Arin. Kiri sing ora ditoto banget. Coba unine kepiye ya. Bikin Ya. Duduk, woi. Lagi orang. Aja. Sik Pak. Dekorasinya elok tenan lho, Pak. Gula karang yo. Kuwi gawe wit turi iso padha plek. Wah. Dikasih yo. Lah wong kuwi kur masalah wit turi iki larek wong nganti diundur. Lagu rembukan iki nganti wit turi iki tak kethok trimo pegatan. Masalah sing tak golek iki kan foto rokok sacen-sacen. Apa jenenge apa? Foto rokok sacen-sacen. Ibarat nyemoni katanya dolan nggon aku tak usah nyebut terus yo dingkleng ae. Lah yo niki apa jenenge foto rokok sacen-sacen. Foto rokok itu apa? Aku kembang tulisan. Kembang tulisan kondane. Foto rokok sacen-sacen lho ya aduh pin. Lha nek foto rokok ki mun acen iki lho. Armangan lir aduh kacengnya. Oh, malah bocah. Yo karena itu karena desa. Lah yo desa mawa cara. Iki kemane turine ora melu diblebet yo. Lah iki Wah, ya wis wah lha wis mari kok yo. turine guys, Berarti kok masih dikitani lha wis ra diblebet to. Padha ora turi, kowe nek ora mari blebetan. Ora lara. Bersenapa? ya. Ya. Heeh. Cendol dawet ya. Wah. Mbak Baut kaya. Mbak Mbak Baut kaya. Halo.
Lah wis kadung nyata Gon kok. aku tenan. Nek tekek iki ngono kuwi. Heeh. Tekek sugih. Nah. Sudah baut coba. Iya, lah baut kaya Sugih. Marat. larat. Sugih. Marat. Oh. Orang ngene. Kowe iki bareng tekek nggon aku tiba mlawan ora tak patene suwek. Lah wong sedesa ndongan aku iki malah tekek ndongan aku melarat. Suwek lambe wis sisa. Sengit aku sengit. Sengit. Kayak nyanyi. Masa tekek diuyak-uyak. Aku sedesa ngamen aku suke kok tekek ndongan aku melarat. Nanti mau Suwek lambe. kayak nyanyi lho. Bose tanggung biasa nganti asat laki. Aduh. Alah. Tekek iki yo aku lho. Senengane kok. Kodok-kodok. Daya. Tekek. Sugih. Tekek. Ayah. Tekek sugih, tekek kaya. Ngono kan dadine entuk kabeh. Katane kok kaya sugih. Yo silakan. Duduk lambi anyar sing ning jero lemariku. Nanging bojo anyar sing tak pamer dening aku. Nek opo seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning statusmu. Pasukan cendol dawet semangat gue tak mati si A. Mati si ah. RGL matur thank you. Iya, Gila, terima ada. kasih. RGL Professional Song System. Pasukan joget sing ketik-ketik ora Oh,
lho ngerti jenengan sing nyanyi iki dadi patang bengan. Lah iya, mongko Ya. patiku. Yo nek cah cilik ki ra biasane ki ra seneng. Nek dihubung-hubung ki ra seneng men supane kutuk ngono lho. Kutuk kepiye? Lah kok Laku kancane rong ubengan kok nganti 3 ubengan setengah. Ajake kowe dibengke cagak. Oh. Iki udah cah cilik. tadi ya. Wis iki Bocah apa jenenge bocah apa? Cah cilik